Don sewu, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Allah Ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqalladzim alayah. Hadratul kiram, para alim, para ulama, para yai, bapak haji bajah, ustadzah yang kami hormati, para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang satu kinabutan utaminipun, Bapak Sumawan Saputra Sarbit Karo ingkang tasal kurmati, lan sedaya ingkang hadir wonten majelis yang berbahagia. Monggo langkung rumiyin kita dherekaken sepidatan sang mujahaken rawuh puja dalam puji syukur wonten asa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat, nikmat, taufik lan hidayah dumateng kita sami sehingga wonten ing kesempatan kawula dangan injang menika kula lan panjenengan sami saged makempal silaturahim nderek napa ingkang dados niat sahajatipun Sohibul Hajah inggih Bapak Sumawan Saputra sakeluarga dalam rangka atunika ijab kabul putra putrinipun kanthi keadaan wilujeng sehat kanthi boten-boten aral setunggal punapa. Pramila samika monggo nikmat ingkang kathah kula wau kita tasakuri sarengan kanthi wasantamin hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih rahmat dalah salam mugi kunjuk dumateng panutan kita junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun benjang wonten ing yaumil qiyamah Allahumma amin. Para bapak, para rawuh undangan hadirin hadirat rahimakumullah nuwun sewu ing mriki kawula sekalian Bapak Mutin Desa Plalangan Kecamatan Jenangan Kabupaten Porogo merupakan salah satu petugas pencatat nikah ingkang kawastanan BPN Kantor Urusan Agama Kecamatan Jenangan. Alhamdulillah ing saat menika enjing menika saged angrawuhi menapa ingkang dados panyuwun pamundhut ugi permohonanipun Sohibul Hajah dalam rangka adu nikah ijab kabul putra putrinipun kanthi keadaan sehat walafiat kanthi boten-boten aral setunggal punapa. Salajengipun wekdal sampun sauntawis monggo acara adu nikah ijab kabul ing enjing menika kita awali kita bikak sarengan kanthi waosan suratul Fatihah. Ala hadinah likuli binyati solehah syai'ulillahi laumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun kawula checklist biodata surat pernyataan kebenaran data diri calon pengantin berdua, wali dan para saksi satu. Calon suami Mas Ahmad Hendrik, kelahiran Jember 11 Juli 1987, Islam wira swasta, Desa Sungai Lekop, Kecamatan Sagulung, Kabupaten Batam, status jejaka belum pernah nikah. Pendidikan terakhir SLTA, putra dari Bapak Suri Hesim dan Ibu Buna Hesim. Leres gini Pak. Calon istri Mbak Dwi Retnowati, Porogo 15 Mei 1985, Islam, karyawan swasta, Desa Plalangan, Kecamatan Jenangan, Kabupaten Porogo. Status perawan belum pernah nikah, pendidikan terakhir SLTA,
putra saking Bapak Sumawan Ibu Suwarti. Wali nikah nasab ayah kandungipun piyambak Bapak Sumawan bin Siwir ya Pak nggih. Almarhum panjenengan kelahiran Ponorogo 08 Desember 1958. Islam wira swasta Desa Pelalahan Jenengan Ponorogo, insyaallah nanti mas kawin dari Mas Ahmad Hendrik berupa perhiasan emas 2 gram dan uang 6.102.500 rupiah. Sudah siapkan nggih. Saksi-saksi 1 Bapak Sanadi, terus nggih Pak nggih. Jember 05 Juni 1980, WNI, karyawan swasta, Sungai Lekop, Segulung, Batam. Saksi kedua Bapak Yogi Alfian nggih. Porogo 16 Juni 1990, WNI, pelajar atau mahasiswa Pelalangan Jenangan Ponorogo. Bapak-bapak sebagai saksi, siap nggih dados saksi nggih. Alhamdulillah. Salajengipun dumateng para bapak para rawuh ingkang berbahagia, wabi khusus dumateng Bapak Sumawan, karena panjenengan saat ini merupakan salah satu niki Pak namine wali nasab itu nek saged nggih dilaksanakan piyambak ngoten nggih kewajiban nikahaken putrinipun. Lah niki putrinipun dipun nikahaken piyambak napa dipun wakilaken Pak niki? Wakilaken saestu nggih. Nggih, monggo niki dicepeng tangan kiri. Salam. Oh, matur. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Panghulu, kula nyuwun tulung panjenengan ningkahaken yuga kula sekri ingkang nami Dewi Retnawati pikantuk tiyang jaler Ahmad Hendrik kanthi mas kawin Mas kaligram dan arto 6.100 kali 500 rupiah. Gede kabayar kontan. Pasrah panjenengan kula tampi kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Nuwun sewu dumateng para bapak para rawuh ingkang berbahagia, nyuwun sewu nyuwun wektalipun sauntawis. Monggo kita sareng-sareng derek niat sahajatipun Sohibul Hajah Bapak Sumawan saputra. Nanti mangke kula suwun kanthi ikhlasipun penggalih sedaya aktivitas menapa kemawon dipun sigek sauntawis. Monggo kita sareng-sareng mau istighfar 3 kali, syahadat 3 kali, wabi khusus calon mempelai berdua maos baca ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Menghadap saya, salam saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ya ibadallah usikum wa nafsin bittaqwallah faqad fajal mutakun. Uzawizuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Saudara Ahmad Hendrik bin Suri Hasim saya nikahkan dan saya kawinkan dengan
Dwi Retnowati binti Bapak Sumawan kepadamu, yang walinya mewakilkan pada saya dengan mas kawin emas 2 gram dan uang 6.102.500 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya Dwi Retnowati binti Bapak Sumawan dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Pak saksi sah? Sah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Baru. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalina wal akhirina radhiyallahu tabaraka an sahabatir rasul ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afuna ma huwa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa salimna fid dini wa dunya wal akhirah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. Nuwun ngaturaken wilujeng siyang saha wilujeng rawuh kunjuk sandyaning para werda. Rahmat sing Gusti kang meruping dumadi mugia kajiwa kasalira dhumateng panjenengan dalasan kula. Mligi dhumateng kang hamugati nenggih Bapa Sumawan Ibu Suwarti. Nyuwun dipalilah saha panjurung donga pangestu kepareng ingkang kalenggan mangke kula badhe miwiti lampahing upacara parigyan.
dedetidem perbawaning ratri Sasatara wis manjer kawuryan tan kujiwa memani ing nenggep srinating dalu Amurwani glaring kang upacara sesarengan hangidongaken puja puji sesanti kunjuk mring ngarsaning Gusti dat kang murweng dat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring sih nugraha kabagas warasan miwah kawilujengan dhumateng panjenengan dalasan kula narabuka wiwaraning suka sesarengan samya sesanti gonggo gonggo trigonggo gonggo pinayungan kala cakra durga mendhak kala sirna hayu hayu rahayu rahayu kang samya pinanggya nenggih katiti enggal kan mangke surya kang kaping 26 wulan Oktober kang hamengku kadi sawe kang rakit sekara diamoncoarni kembang poncowarna kayu klepu dewandaru jayandaru tepok swasa pupus cindhe paricata kencana tandha denira sawe ngentas putra mahargya siwi andhau pakenat mojo kinasih nenggih wong ayu dwi Aratnawati miwah wong bagus Ahmad Hendrik sayekti kang hamengku kati piragung kang mahembek sura sudira susila miwahan naraga milompata nama kalamunta jroning netepi darmaning werda anggung sinengkuyung kula wangsa cinaket kang lon-lonan kawriyan samya manjing wisma parigyan kegandengan asturut kelawan kadangi dewi-dewi mangkono para werda kang mangagem busana seta kembal kang samya pethake candrane pindha kuntul maneba sarawa kang mangagem busana kresna kembal kang samya langgingi pindha dandang mungguing pasetran kang mangagem busana rekta kembal kang samya britiyayah wukir kawalagar wontene kang mangagem busana wilis kembal kang samya ijone kadinon saking mandrawa kadidene tanem tuwuh kang lagya gumadung aglaring madyaning Tegal pasabinan jejel riel tumpang dengkulaben pamidangan awit saking keng para werda kang keparengan jumenengi lampahing acara sadaya mung sawega memuji mring ngarsaning Gusti mugi dhawuhing temanten purwa madya wasana widakta manggiya rahayu basuki sagung para werda nderekaken dhawuhing temanten wong ayu Dewi Ratnawati wong bagus Ahmad Hendrik maratitesaken gelaring upacara rinakit kang hamengku kati Popo Sumawan Ibu Suwarti makarya sesarengan kadang-kadang Dian Rias Munggu Adipati Multimedia Surya Audio miwah El Damara Musik nadyan dering suwuk Surya Audio unggeling gongso sinigek matur nuwun wilujeng siang, wilujeng rawuh para tamu, monggo daya-daya kepareng pinarak kanthi mardika ing papan ingkang sampun sumadyo.
mawan tuwantu kang hamengukati pepundhen kula bapa sumawan Ibu Suwarti nyuwun panjurung sedonga pangestu mugi lebda ing karya denira netepi darmaning werda ngentos putra mahargya siwi kanthi merdika keparang pinaralenggah pisungsung lelipur pinurwakan dening kadang-kadang Elda Marang. Monggo Mas. Sepi rasane aku pinur
mampah lon-lonan pindhane alun mungguing samudra di kawuryan sapecak mangu sajangkah kendel mangkono denira lumampah wong ayu kapit rama saha ibu tan kantun para kadang kang pinitaya pinangka pangembating laku sajuru-juru-juruning lumaksana hanggung memuji mring ngarsaning Gusti mugi denira mangun bebrayan manggiya rahayu pasuki sumarot angemu praba angekuwung kadi dene kluwung dasar wanudya sulistya rinengga busana ati kang tinata endah mila boten nama kalamunta sabandurat kaya sirna sifat gamanungsane kang kawuryan muhung mantasaning widodari Bathari Supraba tedhak tumurun mangit jawantah Prapteng unggan kang tinuju mangkono wong ayu daya gya mratite sakit diri pinarak lenggah mangkono kinarya tandha yekti kalamun wong ayu sawega nglampahi tata gelar akiting upacara adat widi-widana sinengker kang dereng kalampan DRM matur nuwun Adipati Multimedia matur nuwun Surya Audio ugi matur nuwun para-para ingkang tinuding karya maratitesaken lampahing upacara panggih keparenga samapting gati sawijining diri lampahing upacara panggih tandang kembali sawiga badhe kalampan monggo saged kawiwitan sakmenika ubarambe wis cemawis para priyagung samadya nyuwun berkah didonga saha pangestu upacara panggih majemukan kula kendhaleni wilujeng pakarya sewang-sewang nuwun sumangga
Anta nurun fawqa nuri, Anta iksiru amori, Anta misbahu suduri. Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salamatullah Gembar mayangnya ditukar dulu. Ayo gembar mayang ditukar dulu. Kerisnya dilepas dulu Mas, lurus menghadap ke barat, tengok kamera. Jumeneng saking palenggahan, wong bagus lan wong ayu. Gioli nolos kanang deweng cehno kinarya pratandha kalamun temanten kekalih. Sawe garsana tepi darmaning putra ngaturaken sungkem mring ngarsaning Rama Ibu. Mas nganten geser ke kanan Mas, ke kanan, nggih. Mbak nganten di sebelah kirinya, astane gandengan. Alon lumampah lon-lonan nut wirama. Repepeh candrane bebasan nganti kaya sata manggih Rama. Samono tumiwus prapteng ngarasaning Rama Ibu. Kiya tumungkul sumuyut hamari kelu. Ngaras padha pemadaning Rama Ibu. Bebasan nganti kaya konjem-konjem pertala mukane.
Tangan kiri di pundak ibu so bapak. Bablas mbak. Enggak apa-apa. Mas nganten berdiri dulu mas. Astani keng garwa dicepeng dibantu berdiri. Gantosan mas nganten sungkem bapak, mbak nganten sungkem ibu lewat depannya mas. Gilir kumantin denira ngaras pada pepadaning Rama saha ibu. Yektine ora tegesan nyembah marang sapepadaning titah mungkin Arya Pratandha kalamun temanten kekalih. Jatining titah pinilih jalma utami kang wis ndungkap marang sangkan paraning dumadi. Mula bukane bisa tumitah ing alam padhang ya mung Rama saha ibu kang kinarya lantaran. Gedhep tusmak kang pandulu Rama ibu mulat temanten kekalih anggrung kepi pepadanya sarwi hatetawang waspa. Tambuh sotaning galih anggendong tias wigena. Bebasan kaya dinodhok raos sing manah mangkono daya Rama ibu giya paring pitutur dumateng temanten kekalih. Duh nggih anakku Dewi Ratnawati Ahmad Hendrik ing dina iki sira sakloron wis ninggalake mangsa muda tegese kawiwitan dina iki sira wis tumapak alaming bebrayan. Pomo kaki jroning mangkon bebrayan. Aja kongsi lali tindakna panca dharma bekti. Dene wilangane kang sepisan manembah marang Gusti kang marubing dumadi Allah Subhanahu wa taala. Angka loro bekti marang Rama ibu kang kinarya lantaran sira tumitah ing alam padhang. Angka telu bekti marang para tuwa sakloron kang wis paring swarga nikmating rasa. Angka papat bekti marang guru kang wis paring colok padhang ing ilmu jangkeping. Angka 5 bekti marang ratu tegese sira nggih anakku manten sakloron kudu gelem netepi pernataning negara kang lumaku. Jangkeping kang tedhak sungkem temanten putri sawega arsa ngaturaken sungkem pangabekti dhumateng wong Bagus Ahmad Hendrik. Salah beting staken Mbak Nganten. Nah. Sampun. Mas Nganten duduk agak serong ke kiri, Mbak Nganten sungkem. Tumungkul sumuyut hangrung kepi pepadanya wong Bagus temanten jalu. Pegat-pegat kanang huswa kawuryan hanggung maternyuh jroning raos ciptaning galih harsa matur ngandharangen ndukur nilake sedaya rasa tresna namung mekatena wijiling atura mung kandhek sajroning tenggak kang kawuryan muhung waspa kang dalewer candrane bebasan nganti kaya tangkis dadal selop dipun agem. Dibantu berdiri Mas. Astani keng garwa dijepeng. Mbak Nganten lenggah, Mas Nganten tetap berdiri. Kacar kucur asok guna kaya
kacar gucur wong liya dadi dulur, kacang kawak dele kawak wong liya dadi sanak. Sak kawak-kawak ing kacang tuwin dele iki nudang mugia makse kawak, bale wismane temanten kekalih. Saling pandang Mas nganten Mbak nganten. Sinuntak kang uba rampe giya tinampi kanthi pratitis tinangsulan kebak ing raos pengati-ati. Kacar kucur yektine dadi pitutur wong lanang bisa dadi cagak ing bale wisma. Wong wadon sembada dadi daringaning kulawarga. Dipegang berdua berdiri Mbak nganten. Dicaoske Bapak Ibu kalajengaken ketawang Ibu Pertiwi kadang kula Surya Audio. Cinepeng dadya sajuga mangkono giya katur mring ngarsaning Rama Ibu. Sasmitaning raja broning pengangkah mugia tinambah lire ngugemi saluka tigang perkawis. Jejer wong atuwa sepisan bisa tutur tegese kandan-kandan angka loro. Bisa sembur tegese ndongak-ndongakake jangkeping kang angka 3, bisa wuwur tegese mawit-mawiti. Bapak Ibu lenggah malih. Monggo Bapak Ibu lenggah. Ibu Pertiwi Kandhaga adi wis tumurun mangkono giya katampi dening temanten kekalih giya rumagang arsa dulangan. Mas nganten sing dulang lebih dulu Mas. Mbak nganten sing nyepeng wadahe. Mas nganten tangan kiri pegang dagu, nyepeng janggut. Janggute Mbak nganten Mas. Nah mengko janggute lemoto ya nggih repot. Nah monggo jangan lupa berdoa. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun gantosan Mas Ahmad Hendrik sing nyepeng wadahe, Mbak nganten sing dulang. Tangan kiri pegang dagu Mbak nganten, astane tengen sing dulang. Dewi kang ate luhur. Tangan kiri pegang dagu Mbak. Ayo sungkem reng Ibu Pertiwi. Salugune amung sekol suci rining ulam sari kang kinarya dedharan nanging jroning wujud yekti ana pitutur dhumateng temanten kekalih jroning manggon bebrayan. Ana susahe sinangga temanten sakloron, ana senenge sawega rinasake temanten sakarone. Jangkeping kang dar klimah ngunjuk sesarengan. Mas nganten, Mbak nganten, dipegang gelasnya dulu, ngunjuke ditelaske, dipegang berdua. Nggih, ngantos telas nggih Mas nganten, Mbak nganten. Saripatining anasir patang perkara bumi geni banyu saha angin. Cinecep kongsi tapis tigang ramban sepisan. Wimbo santosaning jiwa kaping kalih wimbo santosaning raga jangkeping kang tigang cecepan. Wimbo santosaning bale wisma kang rinakit temanten sakarone. Sampai habis saling pandang,
Ayo saling pandang Mas nganten, Mbak nganten. Monggo. Nggih. Sampun telas nggih? Alhamdulillah. Buria saja mesemae ndak ngerti nek kula apusi lho, mantene ra penak kula niki. Alhamdulillah berkah barokah Mas nganten, Mbak nganten. Mohon izin acara adat sudah selesai, Ibu. Kula badhe miwiti upacara pahargyan. Rinengga sagunging pakurmatan kanthi tinarbukaning cipta rasa budi tuwin karsa. Gunjuk sandyaning para werda, para pinisepuh, para pepunden, pangemban-pangembating praja satriyaning nagari. Mligi kunjuk kadang pisan Rama Ibu temanten kakung Popo Suri Hesim, Ibu Buna Hesim, miwah penderek pangombyong temanten kakung Pringgo Wirawan Sumber Baru Jember. Rumuhun sesarengan sumangga kula dherekaken ngunjukaken puja puji dalasan sedaya raos syukur kunjuk dumateng ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam lestantuna kunjuk panutan panjenengan dalasan kula Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mundi dawuh timbalan kang hamengkukati pinitaya pinangka pangendalining upacara keparenga ing kalenggahan mangke kula hangaturaken menggah urut raruncaning upacara pahargyan. Kinarya purwaka pamaosing ayat suci Al-Qur'an kalajengaken tata cara kaping kalih hastungkara, tata cara kaping 3 lung tinampi. Upacara paripurna yen to temanten sarimbit kadherekaken Rama Ibu pinarak ngadik jejer sangajenging tarup agung rinengga angun tapakan para werda kang ngarsa kundur ngiras pantes nyuwun berkah idi donga saha pangestu. Mbujung wahyaning mangsa kala acara kawiwitan tumapak tata cara kaping sepisan pamaosing ayat suci Al-Qur'an. Kadang kula werda Ustadz Asikin sasana saha swasana katuraken sumangga nuwun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم
يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم والله واسع عليم صدق الله العظيم Sadaqallahul Azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumundul ngantariksa sumusup selo selaning mega temanem sanubari. Pamaos sing ayat suci Al-Qur'an mugia babar daya pangaribawa kawilujengan dumateng temanten kekalih. Lumeberipun dumateng panjenengan kula Waradin Sagung dumadi. Tata cara kaping kalih Hastungkara pamosing doa. Pepundhen kula ingkang sinaraya mandhegani pamosing doa sasana saha swasana katuraken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhallahi ta'ala wa syafa'ati rasulillah wa li barakatil arusyain al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Amda yufi amahu wa yakfi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma inna nas'aluka haqqil fatihatil mu'azzamati masaniyatana khair wa tatabattaluna khair wa antatana khair. Wa antum amil akan akhir wa antahbadana bi adina anfusina wa auladina wa ahlina wa ashabina wa ahba min kulli minatin wa fitnatin wa turin innaka walikulli khairin wa mutabatin khairin mubtilil khairin ya arhamar rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Allahumma ja'alna min ahlina wa auladina wa dzurriyyatina wa akhiratina ila yaumil qiyamah min alil khairi wa alibadah wal Qur'an wa la taj'alna min alid dhahir wa ahli syarr innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lung tinampi irairan kaping sepisan wijiling dawuh pangandikan pasrah sulih saliro talanging basa Bopo Suri Hasim Ibu Buna Hasim ngiras pantes sulih saliro penderek pangombyong temanten kakung nyadong duka mboten namung ngirangi pakurmatan ing sela-selaning sulih saliro kulawarga Jember Hamedar sabda masrahaken temanten kunjuk kulawarga Cinaket ingkang kasebat asmanipun kasuwun ngestreni foto. Ing salajengipun kunjuk sulih salira talanging basa kulawarga Jember. Sasana saha swasana katuraken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Wala tankihul musyrikati hatta yu'min. Wala amatum mu'minatun khairum min musyrikati walau a'jabatkum. Wala tunkihul musyrikina hatta yu'minu. Wala abdum mu'minun khairum min musyriki walau a'jabakum. Ulaika yad'una ilan nar. Wallahu yad'u ilal jannah wal maghfirati bi'idnih. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Al-qail raq'atani minal mutazawwij afdalu min sab'ina raq'atan minal azabi. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Para rawuh, para sepuh, para pini sepuh, tiang Jember niku campur nggih. Campur Madura nggih campur Jawa. Dadi menawi basa kula mangke mboten mengenani dhateng batin panjenengan sedaya nggih kula nyuwun sepunten sakderenge matur nggih. Kraten kula niki nggih Jawa nggih Madura. Dadi ya rada-rada alus, rada-rada kasar. Kenyal cara pentol niku kenyal. Nah, nggih, ngaten. Pertama, kula niki atas nama Bapak Hasim sekeluarga saking dusun Wedusan. Lek mriki dusun apa niki? Swelut nggih. Swelut lek Pak Hasim Swelut. Swelut Desa Pelalangan Kacamatan Jenangan. Lek Pak Hasim desa niki saking dusun Wedusan. Wedusan desane Pringgowirawan. Sanes Pringgondani lho. Pringgondani niku kratone Gatutkaca. Pringgowirawan. Makane tiange niku nggih kaya Gatutkaca. Niki kathah. Dadi tiange rada Madura ya rada Jawa. Dadi kaya Gatutkaca. Dadi lek guyu kula niku mboten wani guyu. Lek guyu keluar siunge niku. Medal siunge. Dadi ngene. Para hadirin hadirat sing ingkang kula mulyakaken. Awit berangkat kula saking Jember wau dalu bakda isya jam 7. Dugi mriki subuh tebih nggih. Sampai sakniki dereng ilang niki kula niki. Dereng ilang kesele, dereng ilang ngantuke. Kesel sakniki. Makane kula rada cenut-cenut niki sirahe niki nggih. Dadi lek kula ngomong rada-rada mboten ngenakne jenengan nggih, jenengan sing ageng pangapurane nggih. Para hadirin, alhamdulillah syukur dhateng ngarsanipun Allah taala. Kula sak keluarga saking Kabupaten Jember dugi Ponorogo menika mugi-mugi angsal barokahe setunggal para pini sepuh ingkang sampun sumare, terutama Kanjeng Sunan Katong. Karena Kanjeng Sunan Katong niki wonten hubungane kalih Madura. Madura kalih Ponorogo niku satu saudara. Jenengan tingali lek pakaian lah abang-abang nggih. Kaose abang putih. Ponorogo ya abang putih. Udenge sami. Dadi satu saudara. Nah, mangkane niku kula pertama ngaturaken teng Allah taala barokah sing sangat agung sing ingkang dipun paringaken Allah dhateng keluargane Mbak Hasim sareng keluarganipun Bapak Sumawan menika minangka momentum sakmenika ini momentum para syarek sakniki momentum yang sangat berharga. Bapak niku
perkawinan antar bangsa, jadi bangsa Madura, bangsa Jawa, lain bahasa, lain adat dan lain bahasa. Tapi dari wong Madura niku benih nikah keng tong gelem nikah, benih nikah keng tong gelem nikah. Bukan itu, tapi sama dengan itu, sama kesamaan. Jadi kalau syukur teng Allah, Gusti Allah Ta'ala atas pertama kehadiran kula, rawuh kula, sak keluarga saking Basin, saking Jember niki dipun sambut meriah, dipun sambut kelawan hormat. Kula namung saged ngaturaken matur sembah nuwun atas sedaya sambutan ipun keluarga saking Bapak Sumawan menika mboten saged napa niku males napa-napa kecuali mugi-mugi Pak Sumarwan sekeluarga menika diparingi panjang umur. Diparingi panjang umur ingkang manfaat, ingkang barokah. Diparingi rezeki ingkang jembar kanggo sarana ibadah dhateng Allah Ta'ala. Ben anak putunipun Pak Sumawan muga-muga didadosaken anak putu ingkang soleh-solehah. Seterusipun namung sing badhe kula teraken nomor setunggal matur nuwun nomor kalihipun kula sebagai wakil saking Pak Hasim sekeluarga mbok menawi wonten kekhilafan kula sak gotrah Trosit Tiyang Ponorogo sekeluarga saking Jember kurang mekenani tingkah pola adab sopan santun kurang sae mungguhipun tiyang mriki kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Terusipun nomor 3 detik menika jam menika kula nyerahaken bismillahirrahmanirrahim nyerahaken anak kula Ahmad Hendrik dateng Bapak Sumarwan sak keluarga panjenengan jenengan diterima dadi anak panjenengan ampun panjenengan dadosaken anak mantu anake panjenengan piyambak menika menawi wonten niki bocah enom karena bocah tasik enom kurang pengalaman kurang ilmune menawi wonten kekurangan saking Hendrik menika monggo dipun didik jenengan didik sing sae dados keluarga nipun panjenengan Pak Sumawan sak keluarga juga dados keluarga besar dari desa napa niku Sewelut. Nah, menawi wonten kalepatan Hendri kurang bermasyarakat teng masyarakat kurang sae monggo kula aturaken teng panjenengan jenengan didikaken jenengan paingakaken paingak niku jenengan elingaken paingak niku Madura niku aduh niku repote kula niku kadang keliro-keliro Madura nek omong nggih kadang wis sering ngomongi Madura dadi lek omong Jawa niku kula pun anu rada repot nggih. Kula dongaaken mugi-mugi Hendrik menika dadi anggota keluarga baru teng Pak Sumawan menika dadi anak sing manfaat kanggo keluarga menika sing saged junjung dhuwur mendem jero asmane tiyang sepuh. Sebegitu juga muga-muga Mas Hendrik menika dadosa teng keluarga Pak Sumarwan khususnya umumipun datang keluarga desa kok angel kula ngomong niku Sewelut umumipun Kabupaten Ponorogo. Mas Hendrik niki lek kula buka Mas Hendrik niku wonge cilik nggih tiange alit tapi angen-angene ageng gedhe cita-citane gedhe. Jadi menawi jenengan saged martosi, sing penting jenengan sebagai masyarakat Ponorogo, monggo. Nah, dijajal mawon niki. Turunane Gatotkaca Pinggawirawan niki nggih.
niki dijajal muga-muga niki manfaate teng napa. Pramila saking menika kula mboten matur kathah dhateng para hadirin hadirat sedaya iku ingkang saged kula aturaken mugi-mugi napa ingkang kula aturaken iki beto manfaat barokah keselamatan khususipun kemanten berdua Mas Hendri sareng istrinya semoga menjadi kemanten atau keluarga yang bahagia, sejahtera, selamat di dunia wal akhirah. Ngaten, kula emut suminten niku lak gendeng kalih jenenge sinten? Mas Broto nggih. Semanten napa piatur kula wonten kalepatanipun nyuwun pangapunten kang kathah wal afu minkum sumassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wijang gamblang wijining pangandikan talanging basa kulawarga Jember purwa madya wasana wis hanyakup kang sinedya mahanani datan tumangsuh kang hamengku katinampi wijining dawuh gunging panuwun ngaturaken sungkem kula ingkang nderekaken lenggahipun monggo kalajengaken sepisan malih kulawarga saking Pelalangan El Jamara semoga kalian Bopoan dan Timur sekalian Bopo Joko Tulungagung, Ibu Yanti sekalian, Bopo Awan sekalian, Bopo Sunyoto sekalian. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangun nganti lingsir srengenge monggo senggae. Yo Mas. Jancane kowe neng endi gelagatmu saja nyorikani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya Aldamara Music. Kadang kula cucuk lampang monggo saged miyos sak menika. Rampung setunggal lagu kemanten kakirapaken. Bengawan
tak senggaki aku. Lah nggih kula ke wau nggih kok nunggu senggakane jenengan niku lho. Nggih, kadung sregep e. Kadung sregep. Nggih. Bayaran full. Oh diaturi kok ya. Jancane kowe nang ngendi? Kelakatmu saja nyuri. Ya yo, ya yo. Ati kosong kowe kencan karo wanita liya. Aja marang. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangun. Ya yo, ya yo. Tapi lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rembalesi yen tak telepon malah kok pateni mangkalaku patok pipimu mesti tak jiwa lali janjine kandhane Ayo panjenengan joget sik to. Asane Asik. Jos. sapa wong sing ora kelon kadung dandan kowe ora teko janjane kowe nang ngendi kelakatmu Ibu bapak kemarin mandap saking pepanggungan lagu rumiyin. ati kosong kencan karo wanita liya. Binoyong mandap saking Palenggan wong ayu Dwi Ratnawati Ahmad Hendrik Bumiring kang puji sesanti sedaya kagunan kunjuk mring Gusti alon lumampah laju mangkono kawuryan daya-daya enggalo prapting madyaning sasana panti pambusanan. Saben dina Monggo Mbak Ana mriki. jroning sepi samu hamatan sakatulung bayanganmu doh mas wong bagus dilalitan bisa
Wis mati rasa andalo
San kekasihan sayang. Tepuk tangan dong Mas. Godho wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatap lakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai terang nanging sinau nari neng tengah udan. Manggegem asto supaya nebak kok bebrayan angedem saliro yen rupet kok ngajar. Mugi selawase ngancani setiap ku anggon dampingimu. Beda raga gandeng tresno. Aldamara Music. Asik. Ngobrol ra ono enteke ning tengah wengi netes embun sing ngancani aku sampeyan koyo lagi kasmaran. Kita turun dulu Mas. Mlaku teko tuwa bebarengan. Matur suwun wis ngancani aku selama iki. Wis iso saling nguat-nguatke. Godho wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatap lakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan. Anggegem asto supaya nebak kok bebrayan angedem saliro yen rupet kok ngajar. Mugi selawase ngancani
Sumawan iki bibar mantu rezekine turah mlawah nggih amin. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah, ya ampun. Mantane cuwantik. Wah, saestu kok. Kali jodone mesti tiang bagus ngoten nggih. Nggih. Ngono ku Ya wis ampun, sunatullah. Nggih, mugi-mugi kula jodoh kula nggih gados ngoten niku. Amin. Lah piye to? Lha pripun? Lah engko entuk bojo bagus tenan problem ora iki engko? Lah nggih mboten lho kula niki putri nggih napa mboten Ibu Bapak? Cocok. Ketingale kakung napa putri? Kakung, ya ampun. Sing aran kula kakung cobi angkat tangan. Siji, oh mau siji. Sing aran kula putri? Secara voting panjenengan wis kalah lho iki. Pripun? Secara voting panjenengan wis kalah. Lho kok saged? Panjenengan ngersake jodoh sing piye? Kakung kok apa? bapak entok ngoten setunggal. Wah, lha mriko. Putri. Bapak iki tunjuk tangan semua ning ora ketok. Didelikke. Kabeh yo ngene. Napa nggih to? Oh diaturi kok. Napa Mang nggih? tanglet Pak Lurah no, ora percaya. Jenengan mung ngeten, Mbah. Nggih, mesti ngoten. Ya. Diaturi kok. Ya, sing arane kula banci. Pundi? Ya ampun Oh, sedaya. diar ora. Ayo. Walah Mas, ya ampun padahal iki kula nggih sanes banci, makane kula dilokne banci iki mesti pegel. Lah kok ngaten? Lho lah nggih to kula sanes banci iki tegese barange cilik lho Mas. Nggonku gedhi kok iso. Kula ya maksudnya gede semangatipun. Oh iya, Jan. Lah ngoten lho. Mula kok sing moto ket mau ngelirik sampean ae. Iya to, Mas? Lho, mosok ta? Sampeyan sida seneng karo iki ta? Cucuke ta? Ayo tak omongke cara pelalangan niku nganggo dandan. Engko ndak jenengan ora wani omong dhewe tak omongke. Oh ngoten. Ketoke le moto iki ngesir karo jenengan. Alhamdulillah Mas, ya ampun. Wah, jan tenan kok. Dadi jodoh kula tiyang Ponorogo nggih. Nggih, ketok gagah gede dhuwur, panjenengan yo gede dhuwur sembodo ketok cocok ngono ta cake. Dadi peranakane anak iki ya saya gede dhuwur. Calone dadi apa jenenge? Pemain basket kok penyanyi basket. Ya kleru. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Sang ibu di Bapak Ibu pengiringipun iki. Pengiring ingkang lenggahipun wonten mriku. Sange pundi? Jember. Oh, Jember, alhamdulillah. Jember. Sama-sama dari luar kota. Nek panjenengan nang saking alhamdulillah, kula niki saking Surabaya. Surabaya. Alhamdulillah kula mriki perjalanan lagi 4 jam setengah. Kok adoh menapa liwat dhuwur apa ya? Lho, lah nggih to kula niki asli Surabaya. Kula niki teng Surabaya niki sak kampung ki wedok dhewe nggo kula lho Mas, masamu. Saestu liyane iki kakung ngono ki sing wedok mung aku seneng mriko ya. Remukno iki. Jenengan mboten percaya kok mesti. Pripun? Teng Surabaya niku kampung sak kampung niki sing wedok mung kula tok. Lintu-lintune iki kakung sedaya. Biyuh. Pengen to kampung pundi? Kampung pundi? Kampung Manukan. Wah. Loh, diaturi kok iki. Iya, lanang kabeh nek kuwi. Lah, ngaten wedok mbon kula tok. Kula niki masuk weneng te mriku nggih. Ya ampun, jan nggih alhamdulillah mugi-mugi Bapak Sumawan Ibu Suwarti. Sumawan Ibu Suwarti niki bisa mantu rezeki turah mlawa. Amin. Menjadi keluarga sakinah mawadah warahmah. Amin Allahumma amin. Kok tak radi mriki mawon nggih. Radi nyela. Nyong ngapunten lho Bapak Yai, ya Allah. Kula warga saking Jember. Jember, alhamdulillah. Jember terkenal apa Bapak Ibu? Jember? Tape, masa tape? Tape mboten Bondowoso to, Bu? Situ Bondo to? Bondowoso nggih ta? Tebu, oh Mas. Mula kok sajake disawang ketok manis-manis ngono lho. Nah nggih, kados kula nggih. Oh, ya Allah. Tapan alhamdulillah Mas ngeten niki tanah yo wong wedok sejati nggih ngeten niki. Terus Bu niku nyoba bek. Lha kok muni. Wonten apa Bu? Malih. Lho, lah pripun? Lah nggih mboten to kula jumbo niku mboten sombong nggih. Kula ki 3 tahun niki teng pondok. Dadi kula jumbone dadi kula niki tontonan pondok nek salam kudu ngoten niku. Nyantri. Nggih mboten. Lah pripun? Lah ki teng pondok glontor niku lho. Gontor. Nek glontori digerujuk banyu iki jenenge diglontor. Nggih nika maksude teng mriko nggih alhamdulillah kula mboten sombong lho nggih. Kula 3 tahun teng mriko. Alhamdulillah kula mantuk sange mriko saged tumbas mio karo bio. Alhamdulillah. Sik. Wong mondok niku sekolah sinau ngaji, nahwu sorab dan lain sebagainya.
Kok jenengan wangsul king mriku tumbas miyo karo briyo ki larah-larahe piye? Lah wong kula iki sajian pentol tengah jeneng. Astagfirullah nganti. 3 tahun teng mriku kula saestu alhamdulillah pentol kula nggih istimewa lho Mas jenengan. Walah jabang bayi jan. Saestu kok isa pentol kula niku nggih dagingnya setengah on, patine 3 kilo ngoten. Nat ngapusi nek niku. Lho lah kur nggih kaldu tok iki. Lha pripun kok ya bendang bati ngoten niku jenenge usaha. Nggih alhamdulillah. Langsung kemawon Bapak Ibu kini kinten do Mas Manggala jogetin apa mboten cara mriki? Napa, Bu? Lho sambel kemangi ludrukan apa piye kok sambel kemangi? Nek ludrukan mengki rada ngalor ngileng. Oh nggih mboten napa-napa. Kedap nggih, Bu. Mengki kula turuti sing sambel kemangi, kembang rawi nggih. Nggih, terus napa meneh? Nggih alhamdulillah. Tek nantang ki lho. Lho, lah kula niki pesinden kondang kok. Kula niki tumut wayang niku lah 3 dina 3 wingi mboten sare kula. Melek terus. Tenan, kula perkados Pak. Menika nyindeni Pak Anom Surata, Pak Mantep Sudarsono, Pak Seno Nugroho, Pak Entus, Mbah Gondo Buwono, Mbah Gondo Darman. Lah kok sedaya jenengan ki pripun to kok? Sing mok sindeni kok wis ra ono kabeh to. Sinden Pak Geblok apa piye kok kula niku jenengan kok iso. Oh jenengan tak kinten ki ngepek-pek kula ngaten dadi kersane niki Bu Bapak niki wah ngoten. Jenengan ki malah blesne kula kok iso. Nyuwun ngapunten Bapak Lurah sing pundi? Menika, Mbah Lurah menika. Bapak Lurah. Nggih. Bagus ya. Wow, istimewa Mbah Lurah. Nggih, alhamdulillah. Ayo sini Mbak Domas maju ke depan kene nduk ayo. Ayo nak kene nak. Oh, saya dong ngunjuk. Enggak apa-apa, yuk sini Domas Manggala ini. Nggih. Mbak Domas. Sini Manggala. Come here. Ayo sini. Domas Manggala yuk, Manggala. Ya Allah, Jan. Domas iki ora umum nggih. Mening-mening kok. Heeh nggih. Ayo sini enggak apa-apa sini. Enggak usah takut sini. Mana? Lho. Manggolane cocok nek karo awakmu gitu. Ya Allah. Nitik brengose iki genah nek jalan nih. Ngaten nggih. Ya ampun alhamdulillah. Ya Allah sini sayang enggak apa-apa, enggak usah takut Mbak Sendi udah jinak. Ora bakalan nyatek, ora bakalan nyakot, paling mung dilat sithik ya Mas. Nggih, obate mung kari sak resep niki mpunan. Jenengan aku kok iso mesti ngoten niku kok iso. Alhamdulillah. Agak sini sayang enggak apa-apa sini. Nah, ini lab JTP loh ini. Masuk sini loh. Enggak apa-apa, enggak usah takut. Nah, satunya sini sayang. Bocah ayu, kalem, yo jan bocah kok. Hadap kamera senyum. Ki koyo nom-nomanku mbiyen iki caki. Lho tenan lho ki koyo nom-nomanku mbiyen rasaku ya ampun. Nama siapa sayang? Lisa. Oh ya Allah bocah ayu kelas berapa? Udah lulus. Alhamdulillah. Kuliah apa kerja? Kerja. Alhamdulillah punya calon? Itu. Mana? Loh. Piye to ki? Deket rumahnya? Lumayan deket. Oh ya Allah. Sik to. Lagi iki aku ditekoni. Wis duwe calon. Lah niku. Lah nggih. Aku ya kaget lho Mas kok ya mbok golek sing ado kono lho kok Mbak kan mesti Dik gampang men le mangsuli ku lho. Lah niku. Sinten namine Mbak mantene? Mbak manten asmane Mbak Duwi Ratnawati. Mbak Duwi iki lho teko Jember adol lah kok cedak men kok iso. Enggak ada apa namanya ya Mas ya ngono kini ngarani deket iki. Effortnya kurang ngono kuwi. Ya ora apa-apa judul ke tali mangsa kok. Oh ngoten. Tenan ora kowe wi kok iso. Ya wis alhamdulillah rene ndelok calone wi aja plengah-plengeh ae kok iso. Rene ya gak apa-apa. Nah. Ya Allah ganteng. Iki adik manten. Oh ya Allah ganteng ya Allah. Ya Allah, adike manten iki ya nggo ganteng mangkane kaya ngene. Gak apa-apa wis nek pacarmu cedak gak apa-apa ya. Lho adike manten kaya nama siapa? Yogi, alhamdulillah. Kelas berapa Mas Yogi udah lulus, udah kerja? Udah lulus. Kuliah? Kerja. Oh kerja, satu kerjaan sama ini? Beda, alhamdulillah ya ampun. Sudah mau menyusul Mbak manten? Alhamdulillah sudah mau menyusul. Mau menyusul. Bu siap-siap jenengan Pak. Kok iso. Biban Mbak niki terus jenengan kok iso. Oke, yuk satunya ki ya pasangan pisan. Oh ya Allah, ki pasti dari luar Jawa ya. Ya Allah sini. Ya Allah kulitmu merusuh loh we. Ya Allah bocah iki kuning langsat loh ki kuning. Ya Allah nama siapa? Pian. Loh ya Allah bocah kok ganteng men. Keturunan India ya?
Yo ketok ewe. Tidak. Mana? Spanyol. Oh, Spanyol kok ora umum. Ketoke perindapan loh Mas aku. Oke, yuk minta lagu apa joget ya? Sini nggak apa-apa sini. Minta lagu apa Mas? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Yuk monggo Mbak, paring ayang-ayang. Enggak apa-apa Mbak, ini Mbak. Purno setunggal lagu katur upacara kalajengaken pambagyarja kawilujengan saking kang abegu katingira anam pipas raing temanten. Satu rep Mas Iwi. Hadap kamera tangan di atas. Yo. Ati kanan Ayo yuk tanganin yuk. Sengiting liyan hanyawan aku kowe labuh katresnan. Ini loh, kok iso ketiban kuwi kok iso. Tangan di atas tangannya. Kok usah malu-malu ini. Rasno kuwi akeh coba. Ayo Dek, dijoget Dek. Ayo rapopona. Tangan di atas. Iki yen to aku seliramu radi akoni senadyan kono Gayamu kok isin-isin yo nyapo rapopo kok iso. Tunjukkan. yen durung tapi sampeyan kuasa kang mas kowe sing tak sayang Tangan di atas siap-siap. Nimas mesti kanayati tresnaku sing Rodok maju rene gak apa-apa, kangen digoyang. Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelaku tresno dateng kendasake coba karewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih Siti Ejang ya, gak apa-apa ya. Nyapot to. Piye? Neh. Yo nanggap dhewe to, Bro. Iso. Siti Ejang gak apa-apa ya, nyapot to kok gak los ki nyapo keluhanmu ki apa? Piye? Bad mood. Oh, bad mood ya Allah. Wis ra apa-apa, yuk mantuk. Heeh, Rana wis. Alhamdulillah. Pripun, Mas? Matur nuwun. Sampun nggih. Kula panjenengan nggih, pedhawi Sampun nangsulan. Ibu Bapak nggih. Kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sulih saliro popo semawan keparenga jumeneng ngaturaken pambagyarja ngiras pantos anam pipas raing temanten. Rawa ringkes kadur panjenengan pepundhen kula ingkang sinaraya pinangka talanging basa. Sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil qail man kana ala dini Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wa tajawaz wa man lam yastati fa yujahid fi sabilillah wa ala alihi wa ashabihi wa ala kulli abdi mustaqim amma ba'du. Katur-katur muhtaramin para alim, para ulama, Bapak Kiai, Ibu Nyai, Bapak Haja, dan Bapak Haji, Bapak Hasim, kadang pisan, dan sang para kadang pangutamakan saking
sumber baru ingkang winantu ing sagunging karajan para sanak kadang mitra pitepangan dalasan para undangan sami ingkang ditenggo ing sagunging pakurmatan. Sanajan undanganipun pun sami kundur Pak nggih. Kami teko tak manghormati tamu. Kepareng kula enggal matur minangka sulih sarira saking piyambakipun Bapa Sumawan sekalian. Sumawan G ngoten nggih, Pak. Kenging napa kok ditambahi G amargi wonten ing RT mriku niki wonten Sumawane kalih. Sumawan K kalih Sumawan G. Alhamdulillah Sumawan K anu sampun kundur nglumpini kula njen sami. Pramila sumangga sareng-sareng dipun tungakaken mugi-mugi swarga kagem Bapak Sumawan K. Lajeng ingkang mriki menika Bapak Sumawan G. Leresan ugi dipun percados kalian lingkungan mriki menika hamengku dewan. Sanes dewan iku artinipun Pak Dimawan. Pak D Sumawan. Pramila kepareng kawula enggal matur minangka sulih sarira saking piyambakipun Pak Dewan. Ingkang sepindah Pak Dewan sekalian datang katalumpen anggenipun unjuk syukur dumateng dat ingkang maha kuwaos hawit wonten kalenggan punika panjenenganipun sampun saged nindakaken peranganipun dharma sedekah amargi usta ngasiwi atmaja kinasih Dihayu Dwi Ratnawati ingkang sampun keparang pinanggih jatuh kramanipun Dian Bagus Ahmad Hendrik atmaja saking Bapak Suri Hasim sekalian ingkang akad nikahipun saha jemukipun sampun katindakaken wonten kalenggan punika kanthi pinanggih wilujeng datan rupita kalis ing sambikala. Pramila hawit saking sisa nugrahanipun Allah kala wau wonten kalenggan puniki Bapak Sumawan sekalian hangejang wiwahan tasakuragun kanthi hangrawuhaken paduka sami kanthi pangacap saha pangajeng-ajeng kasuwun dumateng para lenggah mugi kersa paring berkah pangestu wilujeng dumateng teman-teman sekalian kanthi iringan doa barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Mugi-mugi teman-teman sekalian anggihipun gebyur gesang bebayan enggal tansah pikantuk hidayah barokah saha rahmatipun Allah sehingga dados keluarga ingkang sakinah wa madah rahmah ugi barokah salamatan fi dunya wal akhirah amin Allahumma amin. Ingkang ngoko kalih Bapak Pak Dewan sekalian kanthi bumbung bebek boro saha bedawane manah ngaturaken suka bingai manah saha ngaturaken pambagya sarta ing panuwun dumateng kadang pisan Bapak Suri sekalian dalasan para kadang yang pangunjung temanten saking sumber baru ugi dumateng para bapak ibu undangan ingkang sampun kastuhan jangkepi menapa ingkang dados sari-sarining serat cedahan pramila sebelah malih Bapak Sumawan atau Pak Dewan ngaturaken gunging panuwun mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan sedaya dados wasilah ukhuwah Islamiyah ingkang dunadipun sansaya ngrumakataken nyupaketaken anggenipun sami serawung memitran saha pasedherekan ing kathahipun keluarga ageng Bapak Sumawan dalasan kula lajeng nalika sami. Ingkang angka 3 menawi wonten kirang entar susila anggenipun ngacarani bojo krama para sanak sedherek ingkang tinanggenah among tamu. So menawi wonten ingkang kirang meranani anggenipun ngapanaken palenggahan caos pasugatan saha pasekahan mawantu-wantu Pak Dewan nyadem tuga saha nyuwun pangapunten ingkang saagengipun. Salajengipun Pak Dewan ing mriki ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami katur dumateng para kadang kadehan pamong mitra tangga tepalih ingkang saha para mudha-mudhi ingkang sampun kersa paring pambiyantu lan panyumbang ingkang arupi menapa kemawon. Mugi-mugi sedaya sih kadarman panjenengan sedaya kalau pikantuk piwales sih kanugrahan saking ngasanipun Allah ingkang matikel-tikel lan mabantu-bantu. Para lenggah sajengipun kaula kepareng hananggapi pasrah kadang pisan lumantar Mbah Yai ingkang sepindah nggih menika babagan kalepatan mbok bilih boten wonten kalepatan ingkang kasengaja
Lamun wonten insyaallah sampun kapangapunten dening Bobo Sumawan. Salajengipun kanthi waosan bismillah alhamdulillah la haula wala quwata illa billah pasrahipun temanten sampun kala tampi kanthi bumbung beksa pirawane manah. Mun dening babagan kawiyatan saha panggala muntahan dumawah sami-sami. Liripun ing antawisipun keluarga ageng Pak Diwan so keluarga ageng Bobo Hasim sumangga sareng-sareng didik dumateng temanten sekalian tumuju dumateng raharjaning bebrayan saha kawetahanipun badhe wisma. Pak insyaallah kula nyuwun dukungan doa panjenengan sami mugi-mugi dinten Rebo enjing Pak nggih. Rebo enjing temanten sekalian kanthi kinantenan kula kadang sak merpatipun badhe kasowaken dhateng Jember. Ing wasana mbok beda anggen kawula ngabiyantara mantun wonten ngarsa jenengan sami. Wonten kirang jangkeping utara kerami saha kirang terap sila anggen kawula rakit basa. Kawula nasah nyadong duka saha nyuwun pangapunten ing sak ageng-agengipun. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purwa madya wasana upacara wis kalaman kanthi widodana ing sambikono. Sumangga kita purnani kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jaya jaya wijayanti jaya sinartan siwilasaning Gusti Rahayu. Rahayu rahayu sagung dumadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang ayu wajib kula purba sasongko makarya sarengan DRM Adipati Multimedia El Damara ugi Surya Audio nyuwun pangapunten sedaya kekirangan wilujeng sonten wilujeng kundur. Bidadari tak bersayap datang padaku, dikirim Tuhan dalam wujud wajah kamu, dikirim Tuhan dalam wujud diri kamu. Sungguh tenang ku rasa saat bersamamu, sederhana namun indah kau mencintaiku. Sederhana namun indah kau mencintaiku. Sampai habis umurku, sampai habis usia, maukah dirimu jadi teman hidupku? Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku?